Oh, kangen Epsi. Kangen semurin kagem bapake. Nanti Junda tanya. Ya, nanti Sekti juga.
luar Tanda biasa. malih apa mboten, Pak? Nggih. Oh sing ngendang oke. Heeh, ya wis sementing musik muni lah. Yo. Mas Supri CS. Mas Sarju. Makasih Mas Supri. Ayo Mas. Mas Pri. Niku, Mas sinten namanya Mas siapa? Mas Tegar. Mas Tegar. Nek tetep begar. Ayo. Mas Wanto. Mas Wanto. Tegar. Nggih. Lanjut yo. Nah. Iki HE ini kapan jenengan? Sisan ngadeg nok ayo nok. Engko nek Ora apa-apa mulai. nok ayo nok. Ayo nok. Sabda Gen rame yo. pendeta Yo. ratu. Mas Ali yang ini. Yang ini Mas Ali. Mas Ali. Ya. Mas Ali. Apa di sini langsung Ini kok- lintang Asmoro. Oh iya, ditunggu. Drivernya Indonesia. Mas Ali loh iki. Oh adiknya Saipul Hajat.
Mas Ragil. Ayo. Hae rumiyin to. Oh iya. Sabda Pandita Ratu. Bablas ke gelo sisan enggak. Mas Ali. Mas Tegar. Sing tetep Sabda Pandita Ratu. Ring sliramu tatya sisi aku. Tak sarane seneno. Nah. Ayo. Selak komat.
Kumat Kamit. Ayo Gar, engko tak coret kok Kakang. Heeh. Kaya ngene lelakonku yen ngapa kok dadak ketemu yen pancen gawe kelo ati salawase Mas Tegar. Oke, baik. Iki 5 rep. 5 rep. Oh, setengah rep ae. Oke. Lah nanti kena aku jadi kantongi meneh. Lah iya. Ora. Oh, Mbak Tut, aja ngantuk. Anu mendem. Mendem prokol. Kaya ngene lelakonku. Juga Mas Wanto Lentur, sembah nuwun. Allah. Wasik co. Eni Lestari, nggih. Oh, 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 oh. Ayo yo. Saben punya wang
ya Mas. Pul tenan Penake iki. pul. Sendu, sadu. Menyayat-nyayat hatiku. Alah apa iya lho. Heeh. Panyuwunku mring sliramu. Ayo yo. Rungokne tangise ati iki. Lewat ngene wanci dalu. Asik. Mulya salam kangen jroning ati. Campur sari cacu iki. Rasa ngono kuwi nomor Iya. enek. Heeh. Iya. Yang baru hadir ada Bunda Wiwin yang baru bergabung. Wiwin, Mas Gepeng, Pak De Gepeng. Pak De Gepeng juga, Starsel, Mas Priyo. Plus Mini, Mbak Wanti-Wanti, Agung Prasetyo, Sarwanti Sukro, bojoku dhewe. Monggo Mas Karya. Ayo yo. Bogor, mana dari Bogor, yo. Asik.
drivernya Indonesia. Monggo jumeneng mriki to Mas. Mas Al temannya Mas Kesut Dul. ngoten lho. Al Eldul. Nggih sini. Oh nggih. Niki Siap, nembe siap, Mas siap. Al mengke 1 loro 3 4 pokoke komanan kabeh. Sesuai dengan nomor antrian. Nggih. Mengko Asik. setiaku hatiku kabeh Dibablaske garwane wong liya. Ayo yo. Bapak Donald. Pak Donald. Asik cok. Medi Cokek Mania Indonesia. Sragen mania yo. Asik. Iya, iya, iya. Sopo kae ritmo ngambang baku saja gawe manis amone hatiku kan Tarik, tarik, tarik. Wasik. Sak Oke game Mas ore, coy. Medi, tanduke napa niki? Garwane wong liya. Duel. Sesuai antrian juga permintaan Mas Medi. Heeh. Mengko Ayo. setiaku hatiku kepengin lelati selera Habis garwane wong liya nanti ada gelo. Permintaan dari Mas Al dan rekan-rekan. iso aku lin Garwane wong liya. Yo. Ki Demang Lopes. Monggo Mas. Mas Al. Habis ini gelo. Wong ayu sing tak tresnani Retno wengi kang tak empe-empe Aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati Nadyan sepisan ketemu asik Ayo tresnaku Asik. Mari mari komandan
ojo tresno ananging ati kumba gawe lara. Ayo absen setunggal-setunggal. Jenengan, Aing. Wasek. Absen, Pak. Parkir. Mas Ek, Mas. Halo Mas Ek. Monggo Mbak Tuti. Ayo monggo. Setelah asar dibalasnya gelo Mas. Ngopo sliramu Oh. tega Juga tulis buat Mas Wandoyo. Sembah nun. kaya terus hatiku terang-terang Gelo. Nyuwun pangapunten. Pak Debejo. Pak Bejo, monggo Pak Bejo. Pak Gito. Pak Mul, ya. Pak Donald. Supaya
Yang versi Pasundan untuk menghormati beliau-beliau yang tidak mengerti dengan campur sari. Monggo Pak Bejo. Nggih, asik yo Pak Bejo. Oh. Oh. Asik. Pak Haji Narno monggo. Mas Arju. Monggo Mas Arju. Pak Haji Narno. Alhamdulillah. Pak Haji Narno, hae. Nggih. Mengke Pak Haji Narno kagungan lagu dhewe mengke dibadaske Pak Haji Bejo. Nggih. Nggih. Ayo monggo kemendane kae dikne. Asik. Nggih. Yo, oh. Bejo, Pak Haji Narno, Pak Haji Dito, Mas Supri, ayo asik.
Asik. Ah, Ya. GWL. Oke. Pak Haji Siap. kita napa tanduke mengke? Napa Pak Haji? Oh nggih, Pak Haji oper napa sih. riyen? Oke. Oke. Gentenan. Gentenan wae ben penak. Oke. Siap. Lagune napa? Oh ya. Oke. Gantian. Pak Bejo lagune napa Pak Bejo? Asik. Biyo. bojone wong. Biyo. Berarti garwane liya ya bojone wong kuwi mau nggih. Masuk, Pak. Nggih. Pak Haji Bejo masuk nggih. Dokus. Oh. Ayo yo. Sing tak tresnani rina wengi wong tak impi-impi Asik. Hey. bisa lali mong sliramu bebudan ning ati oper Borong Eva masa borong. Pak Jenarno ayo. Ini lagi permulaan, Pak. Cek oke kae. Ayo. Lebokne Mbak Titi. Ngopo sliramu? Purwakarta bergoyang. Asik. Wong ayu sing tak tresnani Asik. rina wengi tak impi-impi Ayo yo. aku ora bisa lali mong sliramu bebudan ning ati monggo Dek.
katresno terwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati mbok gawe lara bar niki mengke langsung kedanan Bapak Bejo Bapak bagus Bejo kedanan. Oke, pokoknya estafet langsung. Oke. Neng ngopo sliramu tega Yo. dan aku koyo dosa Ja. atiku karo Gustiku lonyon ngapura Malek kedanan Mas. Sapa wong sing ra kedanan mripate lala ngawe awe kegugah rasa atiku yen nang nyawa esuk lan buyungmu Aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok yayo lintang Sik ben cair sik. Sabar ya pemirsa. Oke. Dana Mbak kenakalan. Fitri. Matur sembah nuwun Pak Bejo. Tak rewangi pati geni papiye arep beto atine aku ora rapi mong sliramu priya ngenteni yo
lagune napa malih. Anu, nggih mang telas kemawon. Matur Pak sembah Ji kira nggak dereng telas lho. Ayo lebokne, Mbak. Ditelas kemawon Pak Jenjing mboten pajeng. Urip pono Matur suwun Mbak Eva. Matur sembah nuwun Pak Bejo. Monggo Pak Haji kita. Ayo yo.
Sampai kemeringet lho Pak Haji Gito, ya ampun. Ibu, Bapak kemeringet lho Bu. Lah nggih, ayo Bu, ikut joget miki Bu. Matur nuwun Mas Kepyo kali Mbak Tuti. Allah. Ayo Mas Komar, Mas Donald. Komar hae Mas Komar. Hae Mas. Mas Komar hae, monggo. Monggo Mas Komar. Hae Rien, Mas Komar. Matur sembah nuwun. Hae, lah kula dereng lho, Pak. Marah yo. Ayo. Ngantek gak sidel aku. Bareng sampean bapak Iya
rasane najan turung ketemu dhewe duka-duka pemuse rimo urung samene wae ae Mas Donald. Ya, Mas Dona. Mas Mungkin Dona, bablaskin apa? Ninggal Katresna. Ya, mboten apa-apa, nyambak kowe 5.000. Rasa, gue kowe wae ikhlas aku. Siji-siji gen tak kecil. Mangga ditelaske mawon. Bablaskin ninggal Katresna nggih, Mas. Parang sampean pepanggilan Monggo. Sinuman monggo sinuman. Mas Kifli monggo. Monggo Mas Kifli. Nanging nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambang karo sapa taun nono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane wong katon katon sliramu wae Jangan
12 ke lewong, all artis. Habis lewong kita break dulu menjelang setengah 6, yuk. Semuanya berdiri dok, yuk. 12 ke lewong. Dadi siji kok ya. Arisan. Wol. Ojo lali pabeleku. matur sembah nuwun. Pak Jikita. Ayo. Pak Donal. Ayo hae. Pak Supri ta? Lah Pak Donal sing ngendi? Ayo, monggo.
Pak Gita. Pak Haji kita pripun? Telas ke Pak Supri. Niki Pak Supri nggih. Oke. Sabtu pan ditorako ring sliramu kadya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Oke, matur sembah nuwun. Sedayanipun monggo. Monggo Mas. Ayo Pak, udah tiga yang ayo. Monggo. Yang monggo. Goyang bareng ayo. Nangis sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon dino lan wengi moga-moga Gusti njabani sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe kuning. Taun nono wendonono tak anteni neng pucuking Wisnu kalong nangka bebasane mung kelingan sliramu wae. Ojo lali pawelingku Hoka mas janji-janjimu Aku kan sabiasa tak ateni nganti saelingmu. Yo! Ayo yo. Asik asik yo, kilo. Nangis sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Moga-moga Gusti
paling enak mangan lawuh apa paling enak dik paling enak nikah entuk sapa paling enak mangan lawuh tahu paling kepenak rapi entuk sapa yen kowe takon aku dek paling enak rapi entuk aku yen entuk aku sepape apa nuruti jalukmu salah setitik aja digawe nesu mangko ndak golek wong ayu paling enak mangan lawuh apa udek paling enak mangan lawuh trasi paling enak paling kepenak rapi entuk sapa yen kowe takon aku dek paling enak rabi entuk MC yen entuk MC ana sing bayar BRI salah setitik aja digawe ati mengko ndak lara ati sing penting dadi jodone sing penting dadi jodone ya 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 oh ya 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 oh ya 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 Pak Jaka seger ngene iki lho Mas. Yo!
Oh,